Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Dumateng sedaya ingkang hadir, khususipun dumateng sahibul hajah ingkang badhe nglaksanakaken ibadah haji sekalian nggih, ingkang mugi-mugi kalih Gusti Allah dipun gampelaken sedayane perjalanane, dipun paringi sehat walafiat mulai berangkat ngantos kundur, amin Allahumma amin. Sedaya para kiai-kiai ingkang boten saged kawula sepat setunggal ingkang kanthi ngurmati para kiai punika, kula panjenengan sedaya mugi pinaringan rahmat saking Gusti Allah, rahmat ingkang ageng saha rahmat ingkang alit, amin Allahumma. Para rawuh ingkang mulyakaken, kula boten kathah-kathah maringi maidhah utawi ular-ular, namung kemawon kula niki ngraosaken seneng nggih, seneng khususe wonten tiyang tembang niki pinggir alas nggih, pinggir alas badhe nglaksanakaken perintahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang kula saged yakin seyakin-yakinnya bilih wong kok manut perintah Kanjeng Nabi mesti nggawa barokah sing gedhe. Wong kok manut perintah Kanjeng Nabi mesti nggawa barokah sing gedhe. Barokah niku napa? Barokah niku istilahipun perkara sing sithik ketoke tapi cukup apa hajat niku barokah, kurang luwih ngoten. Barokah niku ketoke sepuh ya tapi yo isih kuat haji niku barokah nggih, niku barokah. Mergo kathah wong sing keng griya niku sehate pol dugi Mekah niku tele-tele nggih kathah, boten saged melampah. Tenggene griya kadang wonge niku lora-loronan malah gak iso mlaku. Kula nanti betul jamaah keng mriki. Kula insyaallah kula boten agen, Mbah. Kula boten travelan boten. Kula dilalah niku nek badhe wonten sing derek umrah supaya kula golekno travel ngoten mawon. Dan insyaallah mangke tanggal 27 Juni kula badhe umrah, monggo sing badhe derek niki nggih. Biayane 31.900. Iku nek lengkap nggih antara 34. Niki kula cerita mawon, bilih kula niku nate beto jamaah keng griya niku sakit, Mbah. Sakit pol. Delalah dugi Mekah niku piyambake paling sehat malah. Paling sehat. Niki aneh. Berarti maknane barokah itu sesuatu yang di luar nalar. Sing mestine lara kok malih kuat. Sing ketoke kuat malih ora kuat, mergo ora kandilan barokah. Lah wong-wong sing melu karo Allah, maknane wong-wong sing melu perintahe Gusti Allah, kaya maca syahadat, salat, zakat, poso Ramadan, terus terakhir apa haji. Iki mesti nggawa barokah sing gedhe. Kula cerita nalika Abu Bakar, Sayyidina Abu Bakar menika badhe kapundhut kalih putrine. Sinten putrine? Sayyidah Aisyah nggih, leres nggih.
Sayyidah Aisyah. Kali Sayyidah Aisyah menika ditakoki, matur, ya abadtah, bapak kula. Jenengan nek mati kira-kira nyuwun kafan sing sepundi? Sing luarang napa sing murah? Wong jenengan iki khalifah. Jawabane Abu Bakar ngagetno, "Nduk, aku sok nek mati, aku kafani nganggo kelambiku, sing kelambiku biyen tau tak nggo jamaah bareng karo Kanjeng Nabi." Ngono, jadi aku ora usah mewahi pakaian sing apik, kain kafan sing apik, ning aku tulung kok kafani nganggo kelambi sing kelambiku iku mau tau tak nggo jamaah karo Kanjeng Nabi. Kenapa Abu Bakar ngendikan kaya kados mengkaten? Mergo Abu Bakar niku yakin sesuatu sing ditemplekno karo Kanjeng Nabi nggawa barokah. Iku ora nemplek, dienggo jamaah, manane ora nemplek wae nggo barokah. Apa meneh kelambi sing nemplek karo Kanjeng Nabi. Lah jenengan mesti nate pireng kiai ngaji. Kanjeng Nabi nalika Isra Mi'raj niku sing ngantar sinten? Malaikat Jibril tenggene pundi? Tenggene Sidratil Muntaha, sowan kalih Allah Subhanahu wa taala. Mati iki. Barokah ya usah urip iki. Lah nalika sinten Kanjeng Nabi sowan tenggene Allah niku di enteni kados nggih niku ngaten mawon nggih pireng nggih lah niku malaikat Jibril mboten kuat nderek sowan. Malaikat Jibril mboten kuat nderek sowan. Mergo kira-kira malaikat Jibril nek sowan langsung karo Allah, kira-kira awake kobong, mboten kuat. Tapi apa yang terjadi karo Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi sowan dengan Allah, ora kobong. Kira-kira sampean bayangno, Kanjeng Nabi kira-kira nggawa jubah ta ora? Kanjeng Nabi kira-kira nggawa serban ta ora? Mestine nggawa jubah. Suwi jangan bayangno. Malaikat Jibril sing dadi ketuane malaikat sowan karo Allah wae ora kuat, kobong. Tapi kelambine Kanjeng Nabi sing nempel jasade Kanjeng Nabi mboten mboten mergo apa? Mergo nemplek karo jasade Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya wong niku kudu golek barokah. Tenggene Mekah Madinah kula cerita mawon. Aja obate. Mekah Madinah aja obate. Tanah Madinah mawon dadi obat. Bleduke Madinah niku dadi obat. Mekah Madinah niku nek jenengan lara, kula niku nek lara teng Madinah, ngeten mawon niki. Ngelapin apa niki? Mbah apa teng mriki terus tak lap-lap ngeten. Mergo debune Madinah niku minangka obat. Saking barokahe mergo tenggene Madinah wonten jasate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah saiki jenengan bayangno, ana sikile wong tembang gesek tanah Madinah, kira-kira pripun? Mesti entuk barokahe Kanjeng. Ana wong tembang mara nggone Mekah nyekel Ka'bah. Lah nyekel Ka'bah iki mesti nggawa barokah. Wong Abu Bakar wae, Sayyidina Abu Bakar nalika nyuwun kain kafan niku nyuwun kain kafan sing klambine tau dienggo jamaah kalih Kanjeng Nabi.
sakniki Madinah tau ora trimo dicekel Kanjeng Nabi ning didak-idak kalih Kanjeng Ka'bah nate diputeri Kanjeng Nabi. Jadi barokah banget gedene. Mula saking banget gedene Kanjeng Nabi niku ngendika ndongakno barokah kanggo apa sing nanggone Mekah Madinah. Dadi panganane Madinah ya barokah, tanahe ya barokah kabeh. Mula nek Pak Kaji mangke badhe tabarukan mawon ngalah barokah, minimal nanggone Mekah iku aja sampai nolak panganan. Ora krana wareg mboten. Ning krana nggudak barokah. Nanggone Mekah niku paling ora tau lesu kaya ya, gak tau lesu ya. Jenengan nek umroh nggih, nek umroh iku mangan paling ora ping 3. Esuk, awan, sore. Nang hotel milih. Iki mesti wareg. Lha tapi sampean aja mikir wareg, ning nggudak barokah. Raketan mung 10, mbok sak sendok mangan. Ora krana kanggo wareg-waregan ning supaya entuk barokah panganan Mekah sing tau didongakno karo Kanjeng Nabi. Nggih, jenengan ora usah kata-kata mangke menika sementing tuku kurma sekilo ngono ae Mbah, aja akeh Mbah sing liyune mek kok kene ae. Ya. Ya makabuten malah gak oleh mangke nggih. Dadi teng mriku sithik-sithik mawon. Tan mangke kula pesen nek jenengan dugi Mekah Madinah ampun supe ndongakno keluargane kabeh, tangga-tanggane kabeh sing diutang teng BRI muga-muga ndang lunas. Amin Allahumma amin. Dongane apik kabeh. Nggih, dongane sing apik. Mergo jenengan niku manggon nggone panggonan sing apik. Mula aja lali ndongakno wong sing apik. Iku pesene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tur malih nek tengene Mekah Madinah, tengene Mekah niku biasane nonton ibadah sing jenenge tahallul. Nggih, tahallul. Tahallul niku biasane ngethok rambut sithik cukup. Tapi Kanjeng Nabi niku pesen. Ora terima pesen ning ndongakno wong sing gundul iku ping 3 dongane Mbah. Barakallah. Muga-muga Allah paringi barokah wong sing gelem gundul. Gundul Mbah nggih. Dadi sampai ping 3. Lah sing cukur ndek pokoke tak dongakno, sing apa nyukur gundul tak dongakno barokah sampai ping 3. Sampai ping 3. Akhirnya sahabat takok, ya Rasulullah, napa mboten sing nyedak biasa sing nyekakno rambut ora diweparingi barokah? Kanjeng Nabi jawab, yo. Nek ngono sing ngethok rambut sithik ya barokah. Tapi sing gundul didongakno ping 3, sing cendhek didongakno sepisah. Ngoten, Mbah. Lan jenengan wis yakin nek Kanjeng Nabi dongane mesti man. Jadi kapan jenengan tengene Mekah, tengene Madinah niku sesuatu panggonan sing panggonan mau mesti barokah mergo onone Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tengene Jawa niku ana istilah golek upo kelangan apa, Mbah? Delek. Nggih. Golek upo kelangan delek. Jenengan sepi angen-angen. Niki akan jenengan mau niki, Mbah. Sing ngene dereng niki. Nggih. Mekah Ka'bah niku digawe disiapno. Mergo Allah duwe rencana bakal nurono Kanjeng Nabi. Dadi donya iki digawe ana Ka'bah, ana Madinah, ana pundi Mekah. Donya niku disiapno mergo rencanane Gusti Allah badhe nurono Kanjeng Nabi. Ana Quran diturunno, ana apa jenenge iku Lailatul Qadar diturunno.
iku mergo nyiapi kira-kira sok bakal lahir nabi akhir zaman, yaiku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sakniki pertanyaane, donya karo Kanjeng Nabi gede pundi? Gede Kanjeng? Barokah donya karo Kanjeng Nabi gede pundi? Gede Kanjeng? Ka'bah karo Kanjeng Nabi gede pundi? Gede Kanjeng? Gede Kanjeng Nabi. Mergo Ka'bah iku digawe disiapno kanggo fasilitase Kanjeng. Kok lamun ora ana Kanjeng Nabi ora ngarah ana Ka'bah, ora ngarah ana desa Tembah. Lah kadang wong-wong ibadah umroh utawa haji nek tenggene Madinah iku sing digudak salat arba'in. Nggih, Mbah? Nate, Mbah, salat arba'in 40 waktu. 40 waktu. Jadi rata-rata wong tenggene Madinah niku sing digudak salat arba'in. Ning ora gudak Kanjeng Nabi. Kira-kira rada kleru napa rada bener niki? Madinah iku digawe mergo onone Kanjeng Nabi. Salat arba'in digawe mergo onone Kanjeng. Salat 40 karo Kanjeng Nabi gede pundi? Gede Kanjeng Nabi. Maknane jenengan nek teng Madinah nggih tetep salat, gudak salate. Mergo salat iku napa? Perintah Allah. Tapi aja kleru. Anane salat iku mergo anane Kanjeng Nabi. Mula nek iso jenengan nek teng Madinah bendina sowan karo Kanjeng Nabi ya bendina salat. Nek saged jenengan keng pintu nika keng mriki langkung 12 mepet teng kene daleme Kanjeng Nabi sampai yo ngudak salat arba'in yo ngudak sowan ziarah kalih Kanjeng Nabi. Ya niki rata-rata sing wong ora patek do merhatekno. Kadang wong luwih merhatekno raudhah tapi ora merhatekno ziarah karo Kanjeng Nabi. Mergo Kanjeng Nabi ku luwih gedhe barokahe, luwih gedhe timbang masjid. Menapa Masjid Nabawi. Salat yo kenging mawon, tapi kudu luwih gadahi niat sampean ziarah karo Kanjeng Nabi. Mergo nek jenengan salat kok ora eling Kanjeng Nabi mboten sah. Coba jenengan salat ana kalimat assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Jadi tahiyat akhir niku ana assalamu alayka. Kan niku maknane sampean salam koyok-koyok no ngarepe jenengan wonten Kanjeng Nabi. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kok sampean ora ngene, salate ora pate apik. Yo apa teh sah. Mula nek jenengan teng Mekah Madinah wis pokoke khusus teng Madinah ngudak salat yo kena ning kudu luwih ngudak ziarah karo Kanjeng Nabi. Niku muga-muga saged dipun laksanaken Mbak sinten? Pak Sukardi nggih. Muga kita sedaya nggih angsal barokah seneng nderek seneng Pak Sukardi menika badhe nindakaken perintahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lan mugi-mugi kita sedaya sak keluargane dipun tata dening Gusti Allah selamat barokah fid din wa dunya wal akhirah. Al-Fatihah.